وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم pepalekiaken sela amberkahi ojo gawe angko ojo ladaran ojo jahil ojo ati serakah lan ojo jelimut ojo buru aleman lan ojo ladak wong ladapan gelis mati lan ojo ati ngiwa sapa nandur bagus bakal panen uga seneng ayem bahagia anak putu sakeluarga lamun dadi penggede perintah anak buahe ojo nganti keras aku saseneng karepe dhewe dadi sira pelindung perintah kelawan kira-kira eling lan waspada dawuh kang utama senengno jiwamu lan hatimu ojo salah tampa pitutur kang luhur perintah agama ojo simpang siur tindak ngawur dadekno sengsara dadi wong agung kami nulya sumindah sampurna niru wong mulya habaib ulama niat hormat golek sawab ujar berkah kang minulya ojo sampe mondok ora kena nyelok luwih becik deret tindak lampah dinuji minulya tembung alus hati-hati lungguhe ojo sembrono nindaki kewajiban kanthi dasar iman akhlak bagus lumus sabar halus mata ati mapan taat lan ngabekti perintah Gusti
Nyageng ridho rahmat lan syafaat saking Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallallahu